warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun kala nuwun karahayon katentreman sosih wilasa Gusti ingkang Maha Agung mugi tansah kajiwa kasarira katur sedaya para tamu kakung putri ugi kawula panjenengan para sepuh bini sepuh sesepuh sedaya ingkang saestu kula bekteni ibu bapak tamu kakung yang putri kang sangat winantu ing pakurmatan ngaturaken kawilujengan rawuh panjenengan sedaya para tamu kakung putri wonten sasana pargian ngunduh mantu kang ginelar bapa Wagya Ibu Siti Marfuah. Pargian ngunduh mantu mapan wonten ing dalem karang sono manggung ngemplak Boyolali. Siang punika lenggahipun sedaya para tamu barangkalipun saking suwanipun keluarga Campursari Baskara ingkang mijil saking manggung pangarso Dimas Clewo derek ngregeng lan gayengaken hajat kang ginelar bapa ibu Wagya mugi sowan saking keluarga Baskara Campursari estu katampi kanthi bingah katur sedaya para tamu saged damel regeng swasana pargian siang ngantos mangke paripurna. Genyosowan Baskara Campursari kinantenan setunggal kalih tiga sekawan Suwarawati setunggal mboko sawiji parang kula kanthi parang song lelipur sarangan Baskara Indonesia musuk Boyolali Niken. Kene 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 Delanggu Kota Beras Dik Murti Surakarta Hadining Radik Ina Solo Baru Sukoharjo Makmur Elia Sanjaya pertama kakung putri Baskara Campursari sampun sowan para ngaturaken lipur katus daya para tamu wilujeng siang wilujeng lelenggahan wilujeng laras panglipur Campursari Baskara Indonesia. Katon regeng lan gayeng pargian siang punika pargian ngunduh mantu kang ginelar bapa ibu Wagya kang mengku gati parengko nampi salam pambuka Baskara Indonesia. Ditata sih
salam pambuka lelipur suan saking kulawarga Baskara Campur Saringnya Indonesia pimpinan Dimas Celewo Rinenggos kawan Widowati mugi damel sukolan renos doyeng kang samirawo sedoyo pangalembono lan panyaruwe saestu namung kasumanggaken dateng sedoyo para tamu ngelenggono sedoyo lepat so kirang ingkang mapan wonten ing samukawis menopo kemawon lumantar kula Baskara Campur Sari nyuwun agung ing samudra pangaksami tamu kakung putri sekeca malih nyala lenggahan sinambi paring jurung donga pangestu datang bebrayane temanten sarimbit Mas Andri kalian Mbak Herlina mugi dados keluarga ingkang bahagia lan mulya tentrem lan ayem sakinah mawaddah warahmah wal barokah keluarga ingkang selamat donya lan akhirat Allahumma amin mugi jurung donga pangestu panjenengan kasuwun mugi saestu saged ndayani pargian kang ginelar bapak ibu wagya lekas ngantos pungkas purwa madya wusana tansah mangke rahayu wilujeng mboten wonten alangan setunggal menopo amin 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 ya robbal alamin.